untuk Anda Diva Mifta New Bintang Samudra Papa Ngendang Mama Goyang. Sing mburi apa enak meniki sing mburi. Ngopo kanca mledos yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gaduh semoga masih ada kalawaton. Wes kadung berjuang hati wes nyaman rasido bebu mak terata mas kaget sampean lo mas satuan gutalu satuan mualu cari wong tuamu di tengah ketemu apa sanggane seorang lelaki tidak banyak bercerita tapi langsung transfer mas langsung satset masih bau rasa bersatu ayo satuanku jare wong tuamu diitung ra ketemu penak diva apa sangkane wong tua rong marane koyone nasib sing tak rasake utang siang ngopo awak dhewe biyen kapan yen
satu persembahan barang Dipa Mehta. Yo piye nih bos piye bos? Itane